Supados sakit ngasilaken bibit mendo ingkang unggul saengga so asiling susu langkung kathah kadhang teni saking laladan sabih kaluh kulon proko ngawin silangan mendo jenis sanen kalian mendo safira Mendo sanen mujudaken salah setunggaling jenis mendo ingkang asalipun saking lembah sanen negeri Swiss Mendo menika gadhah kaluwihan ukuranipun ageng sarto saged ngasilaken susu ingkang langkung kathah kbandinganaken kalian mendo sanesipun Nguningani kaluian ingkang begatan meniko, Rajendra Farm, saking trayu ngargo sari samigalu kulon proko, ngawin silang antawisipun mendo sanen jalar, kalian mendo babonan jenis sapera. Mendo sapera, mujodakan mendo asiling kawin silang antawisipun mendo etawa, kalian mendo sanen, asil panalitani balai penelitian ternak balitnak. Produktivitasipun susu, mendo sapera ngancek setunggal setengah tumugi kalih liter sabentintanipun, nurahmat sawane pangelola kandang ing Rajendra Farm pratilaken bilih saking asiling kawin silangan Tawe Sanen lan Sapera menika ing anak-anipun samangke saged ngasilaken susu ingkang langkung kathah 3 engko kawand liter saben dintenipun wontenipun persilangan antawisipun Sanen kalian Mindo Sapera enten sing Mindo asli Jawa asli Yogyakarta niki Nah niku dengan harapan mangke e, hasil produksi susu meniko meningkat. Soalipun sanen meniko panjenengan wonten e, daerah asalipun meniko menghasilkan susu yang lebih daripada kambing-kambing e, yang lain. Lah makane kito silangaken Kalian e, sanen meniko harapanipun pun Dumba, uh, khususnya kambing susu, ingkang wonten mau nten rajin hafa, menikau meningkat hasil produk di sunipun. Okay. Menengah tadi nanti meningkat ipun, kakak bandingkan kalian yang kakak dusit. Nah, bangat, menikau perbandingan ipun di uh, perbandingan pun, kita meningkat di antara antawisipun 25%, dugi 40%. Okay. Menikau memang wonten peningkatan hasil, pak, langkung kathah Anaan kawin silang Mindo Sanen lan Sapera menika saperangan ugi sampun dipunsati dumateng Kadhang tani kangthi regis kawan yutanan kangge calon babonan umur sekawan wulanan. Widilan Hari Yudha Asung Palapah